Cis. Nah, kene. Wis, nyoteng apa Cis. Terutama mesti nyoteng ngerti pen. Apa ketok? Ngarep pisan kok. Ketok to. Duh, rasa fokus sih saya. Ketok terus. Panasan terus. Are nyoteng Kang Ipin ngono. Kang Ipin dhisik, lele iki lho lil barang arep teng. Ada budur. Angkat bur. Anggur lah ya kita. Thank you.